kamu tak tunggu neng terminal Hayati tulung aku biyen kuwi sing tadi seksi yang tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti lele kowe durung bali tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhotke tresno yen tresnamu isih tak simpan ning jero teko muga kowe isih tetep setia. Buka Polsek matur nuwun Pandan Rame dan juga seluruh Bapak Kamtimas